Ganti sedah sedok. Ya. Oh naik Mas Ari naik kan. Oke. Ya Mas Ari naik katanya ya. Mas Ari naik. Ayo kene Mas Ari, monggo Mas Ari. Tresno marang sliramu. Spesial buat Mas Ari dan juga rombongan semoga bejo dhewe. Janjimu tepatin ki njero raga iki supaya tansah kelingan sliramu. Wong lanang liyane ra bakal iso nganteni jenengmu tak ukir. Terima kasih bosku. Ati ayo bos. La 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 la